Oh, nyanyi iso nyinden iso nyurung truk nambal ban menek kambil bareng gila saksine ya ngawur nyelajane Mbak Probo. Lah opo saiki bandar togel ta bandar togel matamu ngangkrek bapok ora aku wong lanang iso mbok kaya ngonone kini Tulung Agung dek terus apa nek kini Tulung Agung kon apa nek kon wong lanang gak trimo ngono karo tak lha opo direken aku apa wani we ya ora to gedhi kono e goblok pokoke wani karo Probo ya antem sak cagak pelene bosok nang aku normal sawulo lanang sawangane ngene iku masih kaya percil lek ngilokno omeko mang karo bojone sapa wedi jare wedi karo bojone raine iku ya padha ae lah kaya lek ngomong iku ngene ta tapi lek ketemu bojone ketemu sing wedok ya wedi ya dadak goblok alah kok goblok dadak iki ditanding kok karo bojone alah om ya diseret kaya asu